Oke Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah on neng Gili Ginting Madura Dangdutan bersama New Candedes ora umum. Sepeke wis panggah. Proto compact kontrol hazard laptop iki apa jenenge raro jante apa iki mixer nggawe kode mixer lampu wer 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 Mas selak di setel nih di jenepa rawat loh. Kah sepeke ya spek solawat panggan sapapat selikuran sapapat walulasan lo limolasan midele 6 per side sakmene sisih yang ngono balo. Oke okay. Ini ada yang baru, floor monitornya baru, floor monitor baru gak wis aman oke okay. Floor monitor baru tak nyotengke lah no. Ketoknya seru. Para artis. Sulap. Antri. Unggah. Oh. Salah tempat tau peh sana ini wong kanyar dulu kanyar dulu ini lawas bersama Pak Sengok oke wah tuh lape oke atok KB 300 ya KB 300 KB oke ready. Oh, apa lagi? Oke, aman. Aman. Ki opo iki? Ready everybody. Wes ge dangdutan. Dangdutane ora tak rekam e, ruwet. Karena kan copyright mesti. aman bolo wis ngono videone rasa dodo bolo dodo wis kesel bime iki anak rolas bolo nah. Bime rolas parlete akeh wis yo ready yo wis ngono videonya rasa dodowo engko lek sida tak sembung lek ora wis tak upload ngene iki ote tok lho iki aman ora aman wis lek aman ya aman lek ora ya dibuwek ae bola neri pinggir kono kanaku tok sing kene tok. Lo sing kanan. Cek, tak cek kanan.